Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harrama syifah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman rahiba an sunnati falaysa minni amma ba'd. Hadratil mukarramin, para alim ulama, para kiai, para ustad, para tamu undangan, wabil khusus genap Pegading, saking saragi sarombonganipun ingkang kula mulyakaken lan kula hormati, lan ugi dumateng segenap undangan lan ugi tamu undangan ingkang rawuh ingkang kula hormati. Wonten kesempatan menika kawula mewakili Sohibul Hajah inggih menika Bapak Edi Purnomo lan Ibu Ali Sholihah. Jasana sepidah monggo kita sareng-sareng muji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat hidayah beserta inayahipun dumateng kita sedaya, sehingga wonten ing injing dinten menika kita saged rawuh saged menghadiri undanganipun Sohibul Hajah Bapak Edi Purnomo dalam acara tasyakuran walimatul ursi. Kanthi mboten wonten alangan sunggal punapa. Selawat ugi salam mugi katur dumateng baginda Rasul Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita selalu tunggu-tunggu sahabatipun. Mugi-mugi ingkang hadir wali majelis menika benjang wali yaumul qiyamah pikantos sahabatipun Kanjeng Nabi. Amin amin ya robbal alamin. Para bapak, para ibu, para hadirin tamu undangan walimatul ursi ingkang hormati, mewakili Sohibul Hajah Bapak Edi Purnomo, wonten sanes muji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala bilih punapa ingkang dados rencana lan cita-citanipun yang menika nikahaken putra putrinipun yang nami Putri Nur Oktavia dengan saudara Teguh Suharjo. Alhamdulillah berjalan kanthi sae lan kanthi lancar. Lan perlu dingertosi sedaya bilih akdu nikah antara Putri Nur Oktavia binti Bapak Edi Purnomo lan saudara Teguh Suharjo sampun terlaksana pada hari Selasa tanggal 15 April 2025 berketepatan dengan tanggal 16 Syawal 1446 Hijriah. Kanthi sukses lancar mboten wonten alangan sunggal punapa. Salajengipun Sohibul Hajah ugi mengucapkan terima kasih dumateng sedaya famili handhedolan tangga-tangga ingkang sampun membantu demi terlaksananipun acara wonten ing enjing dinten menika. Salajengipun Sohibul Hajah hadiripun para rawuh, para hadirin boten sanes nyuwun ziyadati doa, tambah doa restunipun. Mugi-mugi lari kawula ingkang nami Putri Nur Oktavia lan dengan Teguh Suharjo sageta
membina keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fiddin hatal akhirah. Amin amin ya robbal alamin. Salajengipun Saibul Hajah ugi mohon maaf ingkang sakatha-kathahipun mbok menawi anggenipun wonten acara wonten ing enjing dina menika baik penyambutan papan panggenan utawi mangke syahid walimah kirang memuaskan wonten ing penggalih para hadirin senajan saking Saibul Hajah sampun berusaha semaksimal mungkin namung mangkaten ingkang saged dipun sampaikan sedaya kekirangan ugi mohon maaf ingkang kathah. Lan ugi mohon maaf dumateng masyarakat awi tangga paro ingkang terganggu adanipun biselan lan salon sedaya nyuwun maklumi lan nyuwun maaf ingkang sakarahanipun. Dene kawula pribadi mewakili Saibul Hajah Bapak Edi Purnomo mohon maaf atas sedaya kekiranganipun lan saderengipun kita akhiri kali doa monggo dumateng segenap pembantu lan pelandang kangge membagikan syahid walimah kalih besek kalih tiyang monggo.